alon-alon Mas Bagong waton bisa kelakon. Duh, kok blotrok? Cek aku lho. Mangga. Alon Mas Bagong waton bisa adikku Bagong. Apa truk apa kang kowe truk? Sakjroning ra ketemu padha slamet kabeh. Wah waras kabeh. Tenan kok ya adimu ya waras kabeh. Wele brunanmu saiki wis mathuk seragam kabeh. Oh, kok kowe iso ngono? Tenan kok rek. Ya. Truk apa? Iki keluarga Agung Desa Ngoho. Iya. Duwe karsa apa merti desa? Merti desa ya kadesa. Merti bumi ya rasulan. Wah, akeh jenenge to, Truk, ning padha karepe. Ya. Muga-muga wae Kang Petruk panyuwune warga Agung Desa Ngoh kinabulake marang Allah Yang Maha Kuwasa. Sak bubare ngadani tasakuran ya merti bumi, merti desa. Aku kelawan kowe uga nampa berkahing Gusti. Linantaran jeneng kaki among nyayamong kaki jang takal bakal desa Ngoho kene tansah pinarenga bagya mulya ayem-ayem tata titintrem apa ingkang jinaka dasar teka ingkang ginayo bakal jumbuh. Oh iya. Kejaba kang saka iku keluarga desa Ngoho sak pungkure ngadani syukuran tansah pinarenga ayem-ayem tata titintrem lara praja sak kawulan tetembungan sak rakyate. Oh ngono. Dadi sithik ning wijang terwaca ya. Mula kang saka iku aja nganti kesuwen gandeng iki wektune wis arep esuk malah panyune iki lekon bubarke iki jam 6 aku rak ya lucu. Nah aku ya wis nggih mangke gampil. Sing penting iku jam ning aja nganti jam 4. Oh nggih. Karang ya wong bakul ki nuruti sing tuku. Ayo ngono. Apa aku kon bubarke sesuk sore tak bubarke kok sing penting ana tambahane. Ya, monggo coba aku tak nyuwun ngadekake panjenenganipun Mas Gareng karo Mbak Ririt karo Mbak Ambar. Yo. Monggo. Larase Slendro patete songo. Roji-roji monem jiro. Kadaptas mangaku nyawa selendang biru. Apa? Janji selendang biru, selendang biru, wedang geti Among